jam 10 sik durung balik. Ndek ndian aja nyarek. Aku kok cermet aku masih arek iku aku. Jam 10 lho. Waya balik kan balik iku ndek ndian sih asine iki. Wis bengi lho iki, gak ngerti waya dadi. Waya balik yo balik, ojo dolen tok ae. Bun, kok gak turu sampean iki wis jam 10 iku lho. Yo ngenteni anakmu to. Durung balik-balik jam 10 iku lho. Oh, Rama to, gak kaget aku lak ndelok Rama. Sampeyan iki piye to, Pak dadi bapak. Kesel aku ngomongi aku. Ngono. Hah, kabeh ngomongi anake. Kuwi yo anake balik bengi ngono lho diomongi ngono lho. Ngomongi gak usah balik bengi, sik pancet ae. Kesel sing ngomongi. Sepi rek. Hah? Gak ono wong iki ketoke iki. Selamat gak di. Loh, lah iki areke. Sampeyan to bune kono. Tekan dia kon. Tekan dia. Opo to? Aku lu dolen nek kancaku mau gak pamit dolen. Moro-moro nyelonong ilang wis. Aku lali gak pamitan. Anu. Iya yo. Kok balen ono pisane yo. Iya, Bu.